Tapi ke patang dino sih. Ke patang dino tukune. Oh, lah wong HP nek selamat isik ya ngono. Tuku patang dino ya sak ditabrake ya nek 10 dino ora mahan jane. Aja ngono, tugel. Wes yo kene. Mbah dipanasi sithik. Mbah dipanasi. Digarang maksudnya lho. Ya resiko YouTuber. Nah. Apa Enggak usah menyalahkan siapa-siapa. Resiko itu. Terang-terang kok bingung ya. Iya, apa namanya kita klasik biasa. di komen Lu bro aku doya terus karo iki. mrene seng. Iku waktu wis dikelang ngono to, masa dinimu wis Aku lagi trauma apa jaget terus ngobrol to langsung blok lo kan tak plenggong aku lah. Tapi ini dia aku. Bagi meneh hiji nabrak seng dia. Nek masa juga video. Pak kempit nah. Dengan terus posisi bangkat kuwi. Nunggu posisi ngadeg ki sampe. kan aku cerita. Untung ora ono Mas Heru ora di ontran-ontran ke, Pak. Wah, Tapi penasaran mobil kalau nanti itu jadi nek pire kono masalah kaya kene, Mas. Nah, kene Mas ora. Nek pring sari. Udah penghapus. Nek pring ngapus pring sari masalahe. Ora kaya kene. Aku tahu dia nonton tapi nonton Dibandingkan kan yang jauh lah. nonton separah Ya, tapi kan rata-rata ini kan tidak separah ini toh. Dok, buka dok. Ini kok tasku dok. Lah aku orang terus ke Ki tasmu iki. apa deh? Narus ke anu, apa jam topik? Narus ke jam kok keluaran. Enggak wae aku ora tau. Pak Kamari ngene Pak Kamari. Loh, yo Pak Kamar jajan ati pangan iki. Ya kowe sing adem sik panis kok, masa kok masang mangan cantang ngono. Terus kapiran aku lambene nggo turah-turah ngono. Tak mimi kopi ireng sik ya. Masak ke kodok. Aduh sapa munggah wae ya. Awakmu ning ndi to? Oh, jami dari mami. Yang personal apa praktis apa ning ndi? Aku aman itu dia di, dia aman ya. Aman dia. tapi aku kalau pak di kodok ini Ciru ya, dari ya. Maka kiremu iki tak dari ya. Kalau neto. Kan jero nek iki. Tekan jero. Tintang. tes-tesan lho. Ya oke Mulai pantas parah dulu ya. Macet lek. Oh iya nanti sak jerone. Iki kan sampe dasi to. Iki wis sampe aku cek ono kan. Kan sampe aku to aku. Nek iki nanti sempal enak. Malah saya normal di memei. Saiki mati. Saiki mati. Normal. Oh, normal. Padahal sempal. Sempal iki sampe lho. Layarnya sempal sithik. Kawan untuk ini saiki begini Pak. Sing sabar. Sing sabar, Lur. Santai. Aku malah seneng nyuting ya, seneng nyuting ketoprak, wayang kulit ngono sama damai, saya tinggal turu, saya tinggal kelonan, Lur. Ah, wis. Tinggal ngopi kenal. Wis saya karepe penak. Ora bakal ambruk tripote. Sithik yo, bahaya yo. Lah wong tripodku seprene urung dadi kok. Ini wis kene ora apa-apa, ki pengalaman ya Lur. Sing sabar. Ora itu genti dhewe. Tripote sempal. Rene bisa malah sempal tripote. Ketubruk.
Ki kumpulan YouTuber bareng konten nang bergas ki lho. Warga setempat jadi ini. Iki lho. Kok ngedit tuh deh? Beratur apa tuh? Kenapa lu mana? Rasa bisik-bisik lah orang. Iki lho aku dijak jak nyong. Aku mau jadi Damai asmara. Takut kafir Tasadu aku terus menyanyikan senajan rindu. Yes. Oh, meh melipir aku. Apaan tuh? Sembilan, konone kok ini. Kaya surungane kok ya apa? Surungane kok ya. Waduh. Nek naga-naga Sugane iki lho. Nah, ayo, iki nang basi bis. Mungkin ora tau nanggap reyok ya, Bis. Benar tuh basi bis. iki sugane ngene. Mau iso kowe. Tau kilo aku jeneng yo. Terus leren itu karo empok. Ki Pakde kamari, Topet channel. Ayo Mas channel. Oh, iki suhune. Suhune, kumpul-kumpul sik. Bisa jadi warganya kadung Islami, orang Islami tenan itu malah ra kaya ngono nek Islami nanggung ya piye kok. Wong sing sok peminter dadine ra pinter. Nek wong pinter iki pasine mung menang. Ngono Si jadi. ini malah. Ya sorry ya. Ya ini kendalin. Aku cek rada ngerol sithik. Soalnya biasanya musafir jadi konjiku lama aku tewe nyumeng oh lah sapa wae to Bu sing Wong yo korene meneh kok yo yo. dijak dulu lah. Pamer duit sama. Ora gede tapi lho nek gratis aku beres. Rambutku ki rambut rebonding ya tok sangar. tadi kita obati ya ben Ngecancang kira. Ya ora. Awi. Arep ngoko sing nara nak apa. Ya Mas Gondrong golek adi. maki Golek adi. Facebook apa TikTok apa ngono. Gondrong golek adi ngalih adi. Mana jalur tak Ini tak istirahat sih. pas Sampai ketemu besok tak golek info-info eok. ning tanggone maki sih Ujung siap. Main iki main ning Pondan Sari Tegas. Infone sesuk yo lore di bolo-bolo. Besok wae Nek kerja. sesuk gak ono. Sing ono dino Rebo wingi jarene ning ndi ya ning Layangan apa? Ngeliangan. Cakra Tribuana. Awan tok tapi niku. Biasanya awan. Yo yo. Tapi ya kok ini aku ketemu karo Masih gebukan jadi ini pas surate niku. Cuma Nggih wong wingi tukang bidang ini to. bukan nih. Nak tuh ini sadurunge pondok niku enten tukang nganan nih. Oh, Mboten patek nganan pon baru ojek-ojek. minggu kanan. Nggih. Berarti gebukan isor. Bernganu, embung. Nggih ditembung. Ning Layangan sing Embung. bisa main gak berarti wis rampur. Enggone panas. Aku ning ngono. iya Cek rong bapak. Sarung bapak. Sak bapak wis masak. Dan terakhir ku Mau wah gak bisa napa. Oh Mas Suroni persis. 6 ya surat dari kami ji Bareng-bareng akeh. Iya kan. maki Pasurane dodol ya lur gledit ya lur ya tenang wae. Sing penting daripada YouTube ora entuk bayaran ya kerja wae itu 200 ora apa-apa daripada YouTube kok ming 2000. Apa dene dina minggu lur ora boleh kerja, alah. Ngedur iki nurut ki kok aku ngono. Ya entuk tuh yo Nah, iki ceritane YouTuber lur do cerita-cerita. Keluh-keluh kesah-kesah Iya, kesah jalur besok Nur. Dadah, assalamualaikum. ya Dia mau ngomongnya sini ning Kalimantan malah beli kayak.
Bandungannya daerah daerah Banyu Kuning ngomongnya. Tapi main gone selingi. Kan sak durunge pasar kuwi. Gapura kampung ngono. Kok kamar iki ora nggone Tlogosari? Ora. Ora sing rekam. Mbah. Aku daripada beli ini kadoan aku jane terus kagok. Adik-adikku kan nganu dadi ngono. Sejar botahe. Terus jalur ada salah. Wis ditelepon kancaku tak kono Karang Jati jebul mah perai ya wis. Ah bali wae kan wis. Coca-Cola nih geng. Terus jalur terus lagi assalamualaikum. Apa iki Lah kok mau ora ning ngono malah ning kene kowe iki. Awan iki aku kerja. Lawan kerja. Nyawa hari Minggu lah iso. Aku nggak tahu dimain. Loh, ben nonton kopi orang wangi di. Oke, panas banget. Ya mau didemel wae ket mau kok ya. Kemarin gegeti tak kira mbak. Ngen apa? Aku nyingur adem kan adem-ademe. Nek pas anenge pentelenge luweh ngene. Jadi kopi panas ya tak pentelengi damian ah luweh ngene. Kenapa? Aku mah jadi video apik lis. Katen sik. Jadi video terang lis mau. Wong nak tambang-tambang kaji. Mas Nan, ah video terang melang. Di semua wis. Tukang sone. Kenang kowe. Di ora ketok. Yo kowe. Hah? Ora itu. Itu aneh. Apa ya? Ayo lu. Kan loro kok apa ini? Tapi ini. Yang pemikiran orang ini kok sinyal lagi.